Rekaman padahal. Sik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para rawuh ingkang kinurmatan, Bapak Widodo saha sedaya hadirin ingkang kula ajeni, sepisanan sumangga kita aturaken puji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Awit saking rahmat saha karunianipun, kita sedaya saged kampang ingkang punika wonten ing papan punika kanthi kawontenan wilujeng. Shalawat saha salam mugi tansah katuraken dumateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kalebet keluarga, para sahabat, saha umatipun ngantos pungkasan jaman. Para rawuh ingkang kinurmatan, ing wekdal punika kula badhe ngaturaken sesorah kanthi irah-irahan kautamaan puasa sunah Syawal. Sasampunipun umat Islam nindakake ibadah puasa Ramadan salami satunggal wulan kebak, Allah Subhanahu wa taala paring piwulang supados kita nerusaken amal kebajikan lumantar puasa sunah 6 dinten ing wulan Syawal. Puasa punika gadhah keutamaan ingkang ageng sanget. Keutamaan puasa sunah Syawal ingkang kapisan inggih punika pahala ingkang sami kaliyan puasa satunggal taun kebak. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam paring dawuh bilih sinten ingkang nindakaken puasa Ramadan lajeng dipun lanjutaken kaliyan puasa 6 dinten ing wulan Syawal. Mila badhe pikantuk pahala kados dene puasa salami setahun. Menika nuduhaken pilih puasa Syawal gadhah nilai ingkang luhur ing ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Keutamaan ingkang kaping kalih puasa sunah Syawal dados pepurnaning puasa Ramadan. Nalika nindakake puasa wajib, manusa mesti tasih gadhah kekirangan. Sae punika saking tindak tanduk, tuturan utawi pengendalian diri. Mila saking punika puasa sunah Syawal dados sarana kangge nyempurnakake ibadah puasa Ramadan. Kajawi punika puasa sunah Syawal saged bentuk akhlak ingkang sae, kados sabar, disiplin lan saged ngendhalèkaken hawa nafsu. Bab menika wigatos sanget mliginipun kangge para siswa supados saged dados pribadi ingkang tanggung jawab, kemudian luhur, saha lempeng cedhak kaliyan Allah Subhanahu wa taala. Para rawuh ingkang kula ajeni, semoga kita sedaya ginakaken bulan Syawal punika minangka wekdal kangge jaga semangat ibadah saha ningkatan iman, amal lan takwa. Mugi kanthi nindakaken puasa sunah Syawal kita kalebet umat ingkang istiqomah ing dalam kebajikan. Perkataan sesara ingkang kula aturaken